daerah pinggiran kalen jenggo kole iwak-iwake betik ae paling ngene iki. Engko umpane nggih jajal ge cacing ya, Bos. Menawa oleh-oleh. Terus piye ngene iki? Iye. Yo wis pokoke mancing ae penting. Kali nesat to penting yo. Kali ora banyune, Guys. Oh. Jajal lek anu yo mendem jenggo oleh. Aja kali nesat. Gak apa-apa kali ini nggak mau cacing ra kurang beh iya lah gue iya gak ada cacing ini ini spai lo ini aja ngomong biasa ya. Oke, kita ancepkan dulu cacingnya. Cacing abang merah. Kita coba di spot enceng gondok, Guys. Wow. Iki sak meniki ancati. Mancing karo delok pemandangan. Ana iwak e Prandro. Ini betik tok ning kene. Yo bismillah muga-muga lah iwak bose. Iwak betik nyelempit ning kono e. Buan terang ini. Beh,
Jure ndro, nek iwak. Mlebu neh malian. Pokoknya mancing ya oleh ra oleh nih bos hujan ini pemandangan nih oh gua antre enak iwak apa lagi jangan kon masih nek iwake ternyata nyadi we bah nyantol iki gancik jurun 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 ali randro dilu tendang pating kiri kono ya jurun tengah tengah we kurang ora yo jo nang tengah oh nyantol iki kono ya jalan lek sare-sare tragedi nyantol ning alun-alun oleh mak kresek sembah ini mau ngaku aja beh ya merokok nih gono ya bah bah
Ayo bosku, oleh, woi luru. Mayan oleh luru bos e. Tak petik. Dua kamera ro. Dua kamera. Wes. Jujur apa, Andrew?